Abang rakut tangan apa tadi iku jenenge rambutan ade kuda gandul rasa rungang apa tadi kuwi jenenge gandangan gundal gandul warna-warna ya dek ya kuwi jambu apa nangka gandul pancen nikmat ya mas ya enak merah anak aku tak takon wae apa ya disauri ora ya aku ki lek malah tratapan iki jenengan nyanyi ya mesti ya latihan ngono ya ta sing gondal gandul ana kuping apa tadi aku ngono anting-anting aku tak takon mas ya gondal gandul sing mbok sai apa ta mas kuwi puntine marada ya ampun makandane kok ayo kaya kira ngakene abang iku ning prapatan apa tadi putih-putih ning kuburan apa tadi abang-abang rakut tangan apa tadi hutan gundal gandul rasa rungang apa tadi gundal gandul warna-warna jadinya kuwi jambu apa nangka gundal gandul ana kuping apa tadi Kowe jenenge anting-anting Pak De. Oh, anting-anting. Ya. Gondal gandul sing kok dawa. Apa tadi? Senenge apa? kuwi puntine mbok rondo Iya iya iya. Matur nuwun. Mister Mendem Mbak Vita. Ya Mas Boni. Aku wis kodhok cium bareng cilongko. Aku wis manut ning seni ngomongan manut. Wis tak kandhani yen
tak gagas penting sesok tuku beras ora tak anggap penting anak bojo waras bojomu namuni nuturi kaya kiai ati toke wae yen wis mendem lak lengera dhewe. Pancen bener kandangmu mergo mandang membusa hatiku yen wis mari kanca-kanca pamiti sokor bake mendeme ditinggalake selamat tinggal koncoku leren non dugal aku gak no kuat benendem pura kuat Arganta. Ora tak gagas penting sesok tuku beras ora tak anggap penting anak bojo waras aja munambundi menutur kaya kiai ati toke wae yen klenger rak mendo dhewe. Tak cukup bagi lelakon aku deh pancen bener kandamu mergo mandem rusak awakku yen wis mari kanca-kanca selamat tinggal akan capu leren non dugal aku gak no kuat mendem buben orang kumat terima kasih Mas.
Babayan nanggap saka nggon Warok, terus nggon Gunung Bulu, Tulungagung. Yen napa niku Gunung Bulu? Yen pesugihan. Enggak boleh, Jan. Aku ora ngerti, aku takon kok. Mboten niku. Hamangka setiaku aku kapengin alalati sliramu yen bisa aku lila den loro bantala Hatiku kesengsem Matur suwun Mas Agus. Monggo rati majeng mriki. Ayo Mas Warso. Nah, Mas Nyeluman. Juang jur kelingan anak lanang biyen tak openi nek saiki ana ngendi ayo Mbak yo masuk Jarene was mana
Arkanta iki ya jos tenan ya Mbak ya. Jas no, gayeng nyamleng no. Nyamleng kok. Dasar penabuh ya sing Nom-nom tur ya kompak. Lah nggih to. Ayo masuk. Pak De Nyeluman mengke napa nggih mboten purun nembang. Purun. Kono ya tetep gelem. Demben biasane nggih nembang, Dik. Sapa iki? Yo masuk kowe. Ah nggih. Sakar bisa nyamang gunung desa adati raja ati ini ana ra ilang Nyalane saya ya Mas Agus. ne padha alarang lapang argata Arkanta. ade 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 gayeng eta Dur kelingan tanah-tanah padenya lumayan tak obeheni iya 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 ayo yo ana nganti ayo Mas masuk ini tak gayake katurutan sing neng gunung tak janji saka jago yen mandung tak silihi cabe gunung ayo Mas Nyeluman ayo ndang maju kene Pak Nyeluman nggih ngoten niku, sok ngilang, Nyeluman sok iki wis. metu neh. lho kowe ning daerah ngendi-endi ya eneng kok Nyeluman ya ayo Lah nggih to. Wis bae ayem. ayo Mas Nyeluman Oh sik Lah nyanti kae. goleki dompete. dompete cegedok ayo Sakar bisa nyamang gunung desa dadi raja ade ini ayo digayake kene lho gane padha lara lapang iya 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 pripun Untuk Mas Hendro, Mbak Kiki, Nduk, kata-katanya piye bengi iki? ubur-ubur ikan lele Apa itu? wis enek kancane turu le Oh iya. Wis kadebren kok ya. Yang liwat aku kelingan ku bodai biyen tinggal leren neng cagak kebak tulisan warna abang
isih sayang. Ayo yo. Bambol kersa nebang ora iki? Mbak, nebang sih mbak, keren mbak. Enggak. Tak golekke lho. Gubuk kae nyimpen nganti besok tomo kok saiki. Gubuk kare kepatriya ngawangi nganti gagat trima. Mbah Citra. Mbah Citra lho, Mbah Citra. Mbah Citra. Mbah Citra. Mbah Citra. Mbah Citra mul. Elok ya Mas. Mbahku nduk iku. Oh, nggih. Andane, Mbah Mbah. jenengan. Mbahku jek enom ya, Nduk. Enom. Kaya ngene iki nom. Lah iya. Biyen. Oh, nggih. Mangga. Sajroning ati ketat luntur saya marani
Nduk. Iki sik kagungan damel iki ya mesti gong. Nggih. Kaya sik omong. Nggih, dapur. Yes, Iki anu tak kekne Yo, Mbah. anu piyayi-piyayi jagong iki ya. Nggih, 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 siap. monggo. Sinten Ngale, melih? Yan. Sapa neh? Ramekke yo. Ya. Iya Mas Yanto apa ora masalah. Niki pun rampung para tamu nggih wonten ingkang kepareng pinarak kundur matur suwun. Terima kasih. Mugi-mugi Bagian konturipun mik. saking dalam bagian atas dumugi papan panggenipun piyambak-piyambak manggih rahayu wilujeng dan sampai golo. Ucapan terima kasih dari Mbah Taryo sekalian nggih ngaten. Monggo Kang Mas. Nggih, matur nuwun Mas Agus. Manut Tragenan? Iya, apa? Manut? Garwane wong liya. Garwane wong liya. Milio sing ndi, Mas? Iki Milio. Tak Chandra. Waduh, Chandra. Payu, Ndra. Ayo, Ndra. Ayo.